Untuk next song menceritakan tentang seseorang yang sudah menemukan kebahagiaannya. Semoga teman-teman di sini semuanya tahu sama lagu ini ya. Sampai Mas. Boleh nyanyi bareng ya? Namo kowe pasati pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane ketemu dadi tonggo obati ati sing lara muga ikhlas nopo tekan besok nanti kowe sing paling ngerti aku mbok semangati musafiloku sing bremas milih sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji sika matur suwun Gusti namus lirane obati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ajari. Iya Mas. Tetap dengan cerita yang sama bahwa perempuan itu selalu menyakiti. Astagfirullahaladzim. Wong wedok kuwi larani cah. Kowe sing paling ngerti aku mbok semangati yo man hati kinaryo kembali sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji goyang matur suwun Gusti pun maringi sing kemati namus lirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ajari sing banter to ganjele matur suwun kemati namus lirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ajari. Dik mau iki cedak pantai tak pikir nek wadem ngono hawane. Mayare panas koyo ndelok dhewe gandeng liyane. Untuk next song menceritakan tentang seseorang yang mencintai seorang wanita tapi ternyata wanitanya sudah memiliki tunangan.
Aku wis ngerti yo, nek endingnya mesti aku sing kelaran. Jebule dek wis duwe pasangan. Gak wis tunangan bar lamaran lah wis. Yo yo.